manis bunga melahati, melati juga orang manis mana rumahnya, jangan ikut kowe munya aku pincut, jangan ikut kowe munya aku pincut, ku pincut juga orang manis siapa namanya.
Cih. Malah dadi niki. Mboten. Niki sing diantu-antu kalih sanak kadang winanci wancinipun sampun dumugi menika wayahe dadi nggih dadi. Nggih sesarengan Dolala Putri Jiwa Budaya mijil saking telatah Ngandagan Kecamatan Pituruh Kabupaten Purworejo. Niki wonten ing siang menika dipun sengguyung saking kalian SM Audio Sound System nggih saha wedding organizer saking Gombong jan tanggane Om Kasino. Iyalah niki suarane jeli nggih lumayan alhamdulillah niki regane ya miring nggih wanci telatah Kebumen Padureso menika kathah balap kados-kados si sering ngawontenaken sesarengan festival sound system wonten pesisir menika. Samun Mbak Evi, Eva. Ah nggih, monggo co. Iki prakan. Hey. Hey. Si. Check.
Nggih. Niki kekiprahipun Lulala Putri Jiwa Budaya. Energik, regeng. Wah. Mugi kemawon niki nambahi samangke pikantuk channel malih wonten Telasa Bali asal. Nggih, mugi amin nggih. Niki kados Mbah Kakung nggih. Remen. Nah. Lirak-lirik. Nggih. Bawa badan di Bali, sana kadang wonten latah meriki. Monggo nyumanggaaken dipun serat nomor WA nipun. Monggo Bapak Srundel. Dipun paringi ana kidul. Nyemek-nyemek. Rumak sang wangi. Tegung ayu lopote loro lopote pilai kabeh jin setan catan purun panah luhan tan hono wani miwah anggawi maling ado datan ono mraing wa mami kuno dudupan sirno monggo cok padharajaken wuyung. Thank you.
main gerong. Sindene ngalamun, Mas. Kayak guyu-guyu ngerjani sindene kayak nyawang-nyawang mantene. Heeh. Aku pengen jadi manten maneh. Lah wong sindene kaleme pol. Adodoku. Kantenan menengan. Jene iki Mas Rontol, Bapak Rontol, saya sonten nika tamune nggih kathah ingkang ngrawuhi wonten ing keluarga Agung Aprianto. Nggih. Katingal regeng nggih Mas nggih. Nggih, mugi kemawon dados barokah. Amin. Adodoku. Dan dumateng Mas Akbar Juhairi nggih wonten ing siang wingi nggih sampun kawisuda kala wedal dinten Sabtu dados maraming ati maraming penggalih nggih saniki anggep yuring Bali Wisma mugia langgeng dumugi kakeninan-inen. Di tangleti mbak nyuwun apa? Terserah. Hah? Waduh, lagunya gue terserah. Jih,
klasik rumiyin. Sing nyemek-nyemek niki angrawuhi piantun para piantun sepuh. Nggih, tarian klasik, Cok. Nggih, Umar Moyo, paring Umar Moyo. Kersane para pamirsa wonten tamu para ingkang rawuh ingkang sampun lenggah wonten papan ingkang sampun sumadyo cemawis tansah meresani kanthi gambaring ing manah. Nggih, katingal wonten tamu ingkang nembe rawuh kula arga agung Bapak Junaidi ngaturaken sugeng rawuh. Gataraken wonten ing sasana buku dedaharan sanipun dedaharan kapurih lumara wonten ngajeng sinambi mriksani dolal jiwa budaya ingkang mijil saking telatang andagan ingkang dipun pimpin panjenengan Bapak Hendra Jaya selaku sarjana hukum lan dipun sesepi panjenengan Bapak Jiwa Usada ingkang mijil saking dusun ngandagan Kecamatan Pituruh Kabupaten Purworejo nggih. Mugi kemawon dados langgeng ngagem silaturahmi. Di klasikan Rin monggo Mas Umar Moyo. Si rumah Armoyo ingin sun timbali. Si rumah Armoyo ingin sun timbali. Timbalan no marmoyo Raden Satrio, Raden Satrio dasar bagus keporo nyoto, Raden Satrio dasar bagus keporo. Mondro kuno
Jih, dansanipun gumrega, nggih. Sigrap, nggih, dolalak menika dolalak putri jiwa budaya sagede kados ngeten nggih. Kok pilih wonten para sesepuh saking among senian nggih. Nyuwun pangapunten niki Petilan Umar Moyo Umar Mahdi saking wayang wayang wong ya, wayang golek wayang menak wayang golek arek kene isane golek cewek Mas. Nggih, tasih serangan keluarga agung Bapak Aprianto Swargi nggih wonten ing siang menika tansah pinarengan regeng niki tamune nggih saking Dulalak Fans Club ugi dumugi mriki derek nyengkuyung nggih. Alhamdulillah nggih siang menika wonten keluarga agung dipun sengkuyung saking kalian make up indah make up nggih saha Filvia Picture dekoripun Mas M Rizky Decoration dan video syutingnya dari Pemburu Kincu Kemiri, nggih, latah wonten Kemiri. Monggo nyemangaken, Co. Heeh. Wis pamer-pamer titik ra apa-apa, Mbak. Niki kepareng matur dumateng pinanganten kekalih Kang Akbar Juheri, soho Mbak Noviasih Purnamasari, kasuwun minggah wonten panggung. Nggih, niki saking penarinipun. Monggo nyemangaken teruntuk Bang Akbar Juheri. Kedua mempelai, silahkan dipersilahkan harap naik ke panggung untuk disupport so. Tak gentung, tak gentung. Monggo diburuki. Dumateng Mas Akbar Junaidi, soho Mbak Noviasih. Kapureh minggah wonten panggung. Teruntuk kedua mempelai dipersilakan naik ke panggung. Monggo disupport Mas Sutres, pinangantene wonten wingking tasih. Hei. Jih, saya sonten saya regeng niki, matur nuwun para panyengkuyung saking lingkungan Baling Asal Kecamatan Padureso. Nggih. Oh, dereng siat nggih. Oke. Okay. Oh make up nggih terantos. Monggo diselani lelagon bapa dereng siap pinangantene. Hae aku
Jin saking Tratangan Dagan, Kecamatan Pituro, Kabupaten Purworejo, ingkang dipun sesepui panjenengan Bapak Jiwo Soto, lan dipun pimpin panjenengan Bapak Indra Jaya selaku Sarjana Hukum, ingkang mijil saking Tratangan Dagan, Kecamatan Pituro, Kabupaten Purworejo. Lan ugi katingal wonten tamu ingkang nembe rawuh kulawarga agung Bapak Junedi, ngaturaken sugeng rawuh batara sing wonten ing sasana Bogo. Dedaharan saja pun dedaharan kapurih lumara panten ngajeng sinambi meriksani dolal eruk jiwa budoyo yang kami cilu saking telatah ngandagan. Ji, nyemangaken dumateng pinanganten kekali tasih dipun serantos samangke saat sampune pun make up nggih Mas Akbar Zuhairi Mbak Noviasih bernama Sari. Ji, ngatos saya santen saya regeng niki tasah ing kathah ingkang nyengkuyung. Nah, dan saking para keluarga agung Bali ngasal nggih. Mugi kemawon dadosa berkah. Sugi dumateng kanca niaga saking pundi kemawon ingkang mandi nderekaken jiwa budaya mugi laris manis dan tidak lupa kepada mas-mas YouTuber yang mana sudah hadir. Terima kasih pada Mas Pung yang sudah hadir nyawiji sama jiwa budaya. Semoga amin. Sukses dan lancar selalu. Amin, amin. Monggo dilajeng, cok sinambi nyerantos pinanganten kekalih. Lali janjine. Moga Mbak Evi. Yo,
dijanjeni sapa? Sing dijanjeni sapa? Kok ora teko? Dudone. Oh, dudone. Heeh. Sing di dudone? Mbo, gak ero. Nanti. Oh. Janjane kene ngendi Allah kagakku sajak nyupiani ya yo atiku sujana kowe malah kencana rorondone liya Bujang, jadi semangat. Ah, ora apa, Pak? Hah? Ora. Ora. Mau. Aku senengnya duduk, Pak. Oh, iya. Mau gue lanjut? Hajan-jane.